Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terus kita malam tentang ini sekali. Ini request dari saudara kita Bapak Hendri dari Panguan Sleman, Yogyakarta. Semoga Bapak Hendri sudah memidanakan. Wanutya ayu tomo umbar arum ing kusumo mulat lengleng pronto akale semeng nolong. Tanku jiwa katon memanise sekar mekaran melatiri nonse katon kinelong dak kanti aneng jagat katresnan. Seni tresnaku kang tuku kan ana liya mung sira sayangku. Monggo Bapak Hendri santen nggih. Sugeng siang lan sugeng laras. Ngambar arum tanku jiwa katon memanise sekar mekar lan melatiri nonse katon kinelo dak kanthi aneng jagat katresnan. Seni tresno kang tuku tan ana liya mung sira sayangku. Rembulan kang sumunan seni tresnaku kang tuhu tan ana liya mung sira wong ayu. Matur sembahna. Sami-sami.